Selamat siang sedulur sedaya. Saat ini kita berkumpul kakak adik dari putri Mbah Surenggeno, Mbah Geno, ya Mbah Kakung Karyo Dimejo. Dulu Mbah Kakung itu banyak sekali versi yang mengatakan tentang beliau orang pintar, beliau siwa Buddha, beliau kejawen dan lain-lain. Ini saksi yang akan bercerita karena putri-putri asli kakak adik dari klan Paker, Ki Ageng Paker. Pripun De dulu itu ya disetel Ibu dulu. Dari piye Bu mbiyen ki Mbah Kakung Ibu katane paranormal. Ya nek misale ana wong dola remet apa piye mesti sok mara njaluk tamba. Nek jaman biyen ki tak do jago dukun, jago lurah, jago keamanan sosial. Ah kuwi Mbah Kakung iki duwe apa? Duwe akeh sing diwadahi kantong. Terus ana mara ta iki ditanda ditakokke iki piye. Nek pomo ki piyayine kuwi engko dadi. Nggih. Diobong-obongi dijapani Mbah Kakung ya njaluk tulung kan dhewe Mbah Kakung. Piye le omong ora ngerti aku, ngerti-ngerti. Buanter. Wah, banter. Mubeng teng pundi niku akeh. Mubeng ning arepe kamu digandulke anu, kantongan cilik. Nggih. Terus di kolor, terus disret, ditutup terus dingin ki. Wah, le mubeng le. Nek ajeng nek badhe dadi. Nek mboten nggih mboten. Nek mboten ya meneng wae. Ning ya kuwi nek dadi do ora ngerti. Aku kira mesakake. Contone iki mbiyen zaman semono nonton prihatin dijaluki Pak Sosial Pelumutan jaman semono. Sosial Pelumutan nggone Suryati ngerti ora kowe? Wah, mboten kula. Pripun ceritane pripun? Orianto. Nggih. Kuwi sing Pripun dados sosial. Sosial. Le pilihan ning bale. Oh, ramak le nunggoni sampe. Oh, dadi ditunggoni dilakoni banget nggih. Dilakoni poso. Nek turu ning pripun? Nek turu ki ning dhuwur. Niku nek sore lagi munggah napa pripun? Ora ngerti le munggah, ora ngerti le medun, ngerti-ngerti wis turu ning dhuwur. Mbah Karyo Dimejo niku. Nek ngerti-ngerti diladeni pangan poso. Oh. Nek ngerti-ngerti engko le sare ning kuburan. Ning kuburan. Heeh. Kuburan kriyan nika. Ya Bali Panjang ya kriyan. Soale mbiyen karo kuwi sok masa niku lho Dik le. Apa? Iki Bintang karo Teko karo Cangkire kan si Ki Ageng Paker. Oh, karo Tepen. Ah, nggih. Luar biasa nggih. Biyen ngono kuwi. Dados keilmuane kathah nggih nganune. Dados sing dari temuan sendiri Mbah Paker gadah mangkok sing anti basi niku termasuk niku napa? Ora ngerti wis kene Mbah Dolan. Oh, niku nggih. Mbah Dolan didol kampung. Oh, nggih. Sing saka si Ki Ageng Paker ki ora ana wong ngerti. Berarti benda-bendane masih di kene ning Bali Panjang niku ceritane kampung biyen dan ning ora ngerti lho iki le aku. Nggih, karena memang Le Upik juga pernah cerita masih ada beberapa itu di dalam tanah itu terakotanya Ki Ageng Paker. Nggih. Terus pripun le topo-topo simbah dulu itu? Ngerti-ngerti iki nek Kakung ki ora omong-omong. Nek kosong ngerti ki ping ramangan ra ngombe. Tapi enggak koar-koar kayak orang sekarang. Aku poso. Ya ora. Oh, mboten ngenten niku berarti tiang meneng nek Kakung ki. Tiang Jawi niku poso nggih meneng. Poso ya meneng lakoni ning turu ning dhuwur ya ngono wae ngerti ning dhuwur ngerti medun. Ora ngerti le munggah, ora ngerti le medun. Mboten enten sik ngertos. Ora ngerti. Le munggah pripun ngeten niku? Ning rumah tradisional ngene niku. Ayo Mah, omahe mbiyen. Sehari di teng dhuwur niku. Bengi barang kok ya. Enggak maksudnya nggih sedina sewengi ngeten. Oh, ngeten. Terus napa malih Bu ceritane? Ya mung kuwi Pak Sosial dadi ning mah ra ngerti. Sinten ndadekke kathah, De? Dukung gedong dados. Kuwi dadi. Nggih. Terus ngendi ta ya meneki lah ya lali dene aku. Sing tak ngertani banget lara ati ya sosiale Pelumutan. Jiwan tak direwangi lah. Ning piyan yang baling larang nunggoni. Oh, menang. Terus lali. Ora ngerti wis ngono wae. Ora matur nuwun ora piye-piye. Nek sing gedhong ki ya matur nuwun nek. Nggih. Nggih kathah tiyang datang ke nyuwun pangestune Mbah Kakung niku. Ning aku ora ngerti sapa-sapa sing tak ngerteni ning gedhong karo sosiale Pelumutan iki. Menawi semedi napa tirakat napa nate diajak Bude kali Ibu niki? Ora. Mboten. Lah mbok nek kene ora diajar-ajari apa, Bu? Ya biyen arep ndaftarke guru, dijak ngirim simbah ning Kriyan.
Baso. Mbok Sokaryo apa? Sokaryo. Sokaryo. Surup-surup aku ki wis njrit bulane ditinggal lunga aku mak bingung. Tekan omah aku nangis. Kayak aku ki tak coba ya jajal nek kentel ya dadi nek ora ya mek ngono kuwi mek dijak ngirim simbah. Terus kalau pengalaman Bude napa De? Berat. Nggak ada. Kalau Ibu Jaret tahu pernah disuruh puasa 3 hari Nek kene ngebelang. pasane mempeng kok kene. Oh, Ora betah. rasa. Poso Rebo Pon Kemis Wage Jumat Nek kok mempeng tenan turun pasane. ning sentong Heeh. ditilak-tilak endarane mati. Oh, Mbah Kakung. Nek ibumu ki mempeng pasane mbiyen. Oh, Wah ya alah. ampun, aku ora kuat. Ning bentur tapane ora kuat lelakone. Oh. Dadi simbah niku nggih pinter perhitung Jawa. Pinter. Napa-napa iki tok iki piye iki tok iki. Nandur wis kok Le. Angge perhitung. Ditung nek nandur ki. Hmm. Padane garuk niku Nggih. ora oleh terus ditanduri, didem sithik 3 dina. Nggih. Ngono kuwi. Engko nek es tuwa parine Nggih. wiwit Wiwitan. diwiwiti kae Nggih. lho, dijukuk boyong Sri. Mbok Sri. Oh, nggih. Terus dikelabang dianu tempelke ning Oh, pripun niku mboyong Mbok Sri niku? Di sing dicentelke niku beras, kabah, untingan, pari. Sithik kae Nggih. dikelabang tempelke ning sentong. Oh, niku artine mboyong Mbok Sri Mboyong Mbok biar Sri. berkelimpahan nanti diopo ulah. Terus ngono to Le, nek saka sawah nek dipepe. Nggih. Dipepe terus engko le arep numpuk ki dempuk sentong. Nggih. Tak durunge ditempuk, dikai gedang raja. Nggih. Gedang lo, anu godhong lo. Godhong lo niku Godhong lo godhong. ki kamen kae nek nang pakar kowe ngerti. Nggih. Gedang raja kuwi. Soale maksude men nek dijukuk setan apa ke aja ki gedange raja. Nggih. Terus godhonge lo ki lolo aja ngono kuwi. Lolo aja. Aja. Oh, luar biasa. Ngono kuwi. Dadi Dadine parine panen nganti tekan panen isih. isih lho. Oh, dipethik nggo conto niku sing wis siap panen apa sing Siap panen. Siap Diwiwiti panen. kuwi. lah kok ndak dileti ora langsung kabeh langsung Yo dipanen. ora diwiwiti sik digaweke kae lho. Ning nggih ngangge ubur rampe sajen-sajen. Nganggo sego liwet. Nggih, napa mawon kinten. Sambel gepeng. Oh, ngene sederhana nggih simbah nggih. Kuwi didem-demke sing do gagaki. Gagake niku napa? Gagak iki yo njaluk sego sing ning sawah nggo ngirim. Oh, jadi ada Gagaki. orang di sekitar situ dibagi, namanya digagak, enggak gagai. Oh, Iya ngono kuwi saiki ra ilang. oh nilai, Lah ini penting deh dokumentasi Diboyong ini. kuwi lho aku. Nanti untuk cucu-cucu ini kan. Sri diboyong kuwi aku Nggih. sing marai ngono. Niku butuh, niku sore hari, pagi hari, napa siang? Wiwit, Nggih. wiwit tak petik. Nggih, Piro bar ndonga cacahé. niku. Dipetik sikit lagi ndonga napa ndonga sikit lagi metik Yo deh? ndonga sikit Oh lah, dijabani sik. lagi Terus metik. akeh dipetik, Nggih. diklabang karo Mbah Rono mbiyen Nggih. sing ngobong-ngobongi. Nggih. Terus digawa ning ning ngene omah dicantelke lawang semprong. Oh, niku jan orang sekarang mana tahu. Boyong Mbok Sri. Boyong Mbok Sri. Terus nek es dipaneni kabeh dipepeng kole numpuk sadurunge kuwi dikai godhong gedang raja puluh. Kalih godhong lo. Raja kuwi karo godhong lo. Oh. Kuwi nek nggih. ana barang sing lembut juga lolo Oh, lolo aja. Ngono Nggih. kuwi. Terus napa malih keunikane simbah itu nek bertapane candi niku? Pendak napa niku nek teng candi niku? Iki ora anu josok ning kono ya ning ora ana wong ngerti. Kata Mas Joko dulu pernah di sana terus ada ular mengelilingi besar sekali. Dulu di sana ada yang nyelelek nantang-nantang itu pripun ceritane deh sewise simbah mboten enten itu. Katanya no kiai mipisi niku lho jenengan bilang Nek ngerti kuwi Makil anu betul. kok ya nguyuwi anu. nggih nguyu Nguyuwi reto. Wong rumutan iki duwe kok kaume nggih nguyuwi nantang terus mboten saged pipis ketokeri dhewe mangkat. Oh, jadi recone kathah nggih rika wingi biyen nggih. Pinggir. Peninggalan reca gajah nggih. Nah, dulu itu kok simbah saged ngenten niku jenengan ket lahir nggih pun ngenten niku simbah niku. Ora ngerti Jawa. Le saged terus seneng spiritual niku lho. Lah iya kok ramak ngono ki ora ngerti ya. Oh, nek Mbah Edo ngetutke mboten kadang-kadang ritual itu. Rame pati. Bola. Batok Katolik. Baca Katolik. Oh. Ning gereja timbane cemplungke sumur kabeh. Ini unik ini. Ini berulang terus DNA-ne ini.
Dadi Mbah Kakung nek Mbah wedok nang gereja. Agamamu apa Buddha? Oh, seperti itu. Berarti bukan Islam juga. Ora. Oh. Ning kok bismillah. Lah, itu kan bahasa deh, bahasa Arab kan bukan agama deh. Dicekani ngono kuwi Buddha. Oh, Buddha. Ning kok anggere aku simbok kene do wulanan ning gereja. Nggih. Tekan omah iki timboke cemplungke sumur mergo ora oleh ning gereja. Utawa karepe kon ngladeni sikih. Rao itu teng gereja kalih teng masjid niku mboten deh. Berarti Buddha asli Jawa nggih. Mestine. Oh, luar biasa. Lah simbah sregep teng masjid mboten simbah. Ora. Oh, manes aku wong Jawa ngenten nggih nggih. Ngerti-ngerti ngobong-ngobong. Iya, luar biasa itu. Ngerti-ngerti obong-obong. Luar biasa nggih nggih. Terus Kuwi anggere pendak metune to le. Nggih. Keres-keres kuwi. nggih. Jejen nang Jumlah nggon legi apa-apa niku. kuwi, jumlah legi. Kok saged pas. Terus ana sing ditumpangke ning nggon gecok ki mau. Nggih. Ana sing ditumpangke ning nggon golong apa? Golong ketan, Nggih. dikai lele kuwi mau. Nggih. Ana sing ditumpangke ning nggon gedang raja kula dikai tukang pasar kuwi. Oh, nggih. Niku setiap Jumat Legi. Kan Suradi warange didus nganti koyo ngono kuwi. Opah kok mbiyen ki. Kata. Lah nggih, kula sing pas di pasrai Mas Bambang niku nggih ngenten niku ning lagi-lagi demi kesehatan Mas Bambang. Sing tak eling-eling mi Iya. sombro jenenge kuwi. Nggih. Tak nggo petani. Nggih, Sombro iki sombro. lho, Kados enteng sik kuning juga tadi kerise. Kuning napa niku? Kuning. Aku kuningan dijenengke karo aku ya sari. iki sombro. nggo Nggih. petani. Napa mawon? Di Sombro. Wis ngerti ku karo. Oh, ya Sombro, nggih, nyai Sombro. Aku. Nggih. Ning kecil-kecil itu saya lihat. Nggih, terus nganu deh. Pernah ada sesuatu nggak deh tentang kesaktiannya Simbah itu sing bisa dibuktikan bude itu selain nganu ibu? Anu, ya kuwi mau bener nek anake loro. Nggih. Didilat. Ngeten. Padahal loro kuwi didilati. Diumi-umi dilat. Dilati to Mari. tuyuke dombeke. Wis. Luar biasa. Tapi deh dalam manuskrip kuno Lontar Merapi Merbabu seperti itu cara pengobatan memang nggopo disemprot ke dianu tapi itu intinya itu membunuh virus deh itu luar biasa sekali. Tadi nggih. Iki mengguk nggih timbus apa Nggih, jenenge nggih. mate setengah mati. Nggih. Nek watuk nggih tekono. nggih Ning dikongke timun, nggih uleki, nggih kai gula batu, timun timun diulek digolong to, diureki ngene. ah Terus gula batu dikeke njaba, dibun-bunke. dikek njaba pripun Njaba omah, dhuwur omah. di PP napa lengkeke napa napa barang ning kono. oh ki. saka sore Saka sore tekan kuwi. berarti timun dikosongi Diureki, Nggih, diureki. digolong ini terus diureki Terus- ora dikosong. oh berarti tetep jerone tetep ning kaya jus niku ditambahi Ditambahi gula batu. terus dikeke ning njaba. Bengi Dhuwur di- gendeng. dhuwur gendeng bengi napa sore Bengi, Bengi. awan bengi. esok ngembun diambil terus dombe. Dombe. Mari deh. Ora tau cerita, Bu. Ora tau mana tak tekoni. Ora watu kok anake. Napa malih sing unik. Terus sing didilat mau lara mumet napa lara masuk angin? Budek ya. Didilat. Nggih. Oh, luar biasa sih Mbah Kok niku. ganti unjuk jembian ki ndre. Jenengan nggih nate ngalamin niku uyuhe dhewe. Ujuke kakung ya. Oh, mulakno Mbah Temo barang kaya iki le urip mentekno uyuhku. Mbah Temo memang itu memang jadi pengobatan masa kuno Nek anak sih. wedok uyuhe bapakne. Nggih. Nek anak lanang uyuhe mbok. Oh, luar biasa. Tekono nek ra kandel kulo. Terus napa malih keunikannya selain niku? Niku luar biasa ini intangible loh ini. Tapi- Tapi nyatanya yo ampuh gitu loh. Yo tenang. Nggih. Iya kuwi Nggih. le kebetan ning nggon agama, jan ra oleh ning kamu. Wah, neng kuwi kados nggih. Saone DN pon iki di skip riyen, kula pon ngertos. Bahaya. Dadi mangke intine pon ngertos kula niki nek orang sudah menemukan jati diri kan nggih ngeten niku. Nggih pun menep pun Gusti niku pun di kehidupan sehari-hari. Terus nganu mboten Dik nek apa nek ada kejadian gaib nopo ya kok pagebluk kok apa wonten pripun Dik simbale nganu mboten nganu. Kan kadang banjir barang to Dik. Apa ono kak ya bunini? Nek banjir Dulu ki sak ora apa ngono. Oh. Lho kae ono ngene Ning oh apa ora ngerti aku. nggih. Iya Hmm. ki pokoke
Andra ya mengkene ro kene sing gateki sing dianu sing ditengenke lah mbok min cilik. Nggih, Kang nggih. Deli ora wis gede. Jenengan disangoni pinten sedina-dina kalih Mbah Ora Kakung? tau sangoni. Jare Ibu sangoni. Ora aku jajan ora oleh kok. Kira anu sing mbok nang gunung kae tak sangone aja mung rembuk. Oh, ding jajan. Lucu nek kakung ki. Pripun? Lempeng rak didirke wong padan biyen. Nggih. Pripun, Dik? Tuku tau tuku lempeng aja ngono mbokmu lho. Nek omong aku dilare omong lah rak rame. Oh, dadi Mbah Wedok ini pelit banget. Weh. Tenon jaga keuangan to nggih, Dik. Oh. Dadi nggo jajan lempeng. Lempeng idiran nek padan didirke gendong yen rumah. Lempeng niku we payu. Bayangke bocah sakniki niku dikeki daging we ora dipangan. Lempeng kan Dulu lempeng we makanan spesial we piye we Iya, hanya iya. beberapa puluh tahun yang lalu. Oh. nek kakung sing kok Iso ngomong nek aku anggere totoke nangis mau disangoni. Oh, ngenten. kene sing pinter ki. Kepiye to Ndra? Drama. Aku jlong-jlong aku tak ngising ya. Bol minggat. Teng pundi jenengan jelung-jelung niku? Ning Tutu. lesung. Ono tuh lesung teng sawah. Ning omah, nggon kandang lesung omah kae. Nggih. Lah kene iki keset. Keset, Ibu memang keset masake ra iso sak niki, Dik. Ra iso masak. Ana wong nutu ki aku tak ngising ya. Minggat sembleng. Nek ora ya nang krian nang iso. Pelo. Penak apa? Silir ya nang krian. Oh, takoni to. Ayo ora ngakoni wae diantel. Nih nggih mbiyen kan kehidupannya alami ya, Dik. Lah kangelan tenan kok le. Tapi angel tapi kan rasa bahagiane enten, Dik. Lah sakniki ini kok merungsung terus ya urip iki. Lek mepe paring Oh, sak persaingan. latar. Angger Nggih. mepe paring sak latar. Lunga kene. Kayak sing ngeruti aku, ngusungi aku. Nggih. Oh, Oh. lah keset tenan mbokmu ki. Lah Pak Dewi wis ra Oh, ngateh. dia yang-jangan lo harti. Lebu harti. Nek mbok miem tasih alit. Bisa. Oh. Mangan itu ora mangan gawean kan. Nggih, nggih. Niku Ragil to. berarti nek sak menika iso saged napa niku bisa menyimpulkan simbah itu bagaimana di hati jenengan Mbah Kakung. Yang anu sih ya sak nyenengke. Neng punya ketegasan. Anu ku lha boleh ngono. Bo nggih, pun paham nek niku. Nggih, berarti niku galak tenan lho. Ini lah, niku. Ayo ngeplak tenan lho. nggih. Gawake Napa? apa wek mandingan pucukan dilang godhong ngono. Lah ngopo? Milur-milur dolan wis, dolan wae ra oleh. Lah kok ora entuk dolan? Tunggu pitik karepe Kon tunggu pitik. gawean nang kaget Oh. aku dhewe to. Kang Dahlia ya ora urusan. Jan ming aku dhewe biyen bisa ngono. Oh, alah lah. Kayak kene iki. Napa, Dik? Bu, aku ngelih. Dikoretke kendel ya arep. Arep sing mbok nak kendel lho. Kendel. Ana apa-apa dokter reng dijejelke minggat meneh. Kelas pinten niku? Ana SD. SD. Dadi mulih ngarep nembung ngelih. Mbok aku ngelih ngono kuwi aku njaluk mam ngono ya kok kendile masa dikom to. Dikoreti. Rong disayang nggo liwat ana apa-apa do cementel. Oh, saged nggo ngliwet to kendil kan Ya ini. iso kendil kuningan kae Oh, nggo liwat. kuningan. Oh, ketoke tasih disimpen itu aku ora tau weruh iku. Kendele nang kok ilang. Nang ndi ya lagi nyinggake. Disimpen mawon niku nggih nggih. Kan gosok resik je yo. Digosok karo bapakne punjer pisan. Nggih, pon disimpen niku, Dik. Iku Karo sak sendok-sendok kuning anu apik. tak simpen. Apik. Anu nak dadeke siji kene le. Aja besok nganu dulu ae. Oh iya. Anu. Nek kuwi aman wis Nggih, resik. nek sing penting kan aman. Dadeke siji kene Besok papan. nganu. Kendil kuwi Nggih. jam. Wah resik ning lemari. Lemari Nggih. iya. Jadi besok ada ruang sing khusus mbok keluarga besar, Mbah Pak nganu Suro Ingeno Mbah Karyo Dimejo. Kalingan ku lho. Lah jenengan kok ora ngeyel dhewe piye? Ora aja aku ki manut wis. Kurang ajar sampeyan. Iki lho sing kurang ajar ki. Kanca urip iki sing rada anu lah minggat. Dandang le, dandang yo kan. Hah? Dandang yo nang omah. Dandang heeh kae isih. Dandang isa ana le nang omah. Tak resiki resik nggih. runggu. Kanggere ni oncek ning ngene elektrik lah. Itu penting Mbak Dianu besok Ana omah meeting kok, nggih, keluarga besar. Sendok-sendok Ora. nang etalase. Tinggu alasan, tinggu iki lho sik Mbak Dewi iki. Nanti iki siji. Ning Nanti kowe siji. ning maju aja aku. Saya sama Joko nanti. Sik putu lanang yo. Oh, nanti tak apa karo Mas Joko. Ndak ning Nggih. darani aku. Nggih. Terus ada hal apa lagi nih Mbah Kakung nih balik lagi ke Mbah Kakung.
Mbah Kakung ki pokokane wis marai. Berarti Yo kok nek betah nek kuwi lho poso. poso Kuwi lho, betah, Jan. laku betah. Melek. Nang sawah ya kepesuk Ning sawah ya iso, tani iso, poso kuwi bendina wis Ning di sawahe nggih besar nggih Mbak Kakung. wong pakar ku wah sama Kang Karyo ki karanggayam permutan wis menggak menggo. Sing muni lek Kamijan. Oh. Soale ngrek jadul Iya. dhewe nek dhek melu. Hmm. Resot tak jadul dhewe iki. Ndodok tekan nggih pungutan kok ya. Berarti dalam artian Mbah Sokaryo niku nggih juragan dulunya, Di. Mbak bapake Lah iya Mbah Mbah Sokaryo. Mbah Sokaryo niku nggih. Sing saiki di trah ning kene ra tau melu lho. Oh, Lho, nggih. tak kandhani sesuk melu. Heeh, sing iku. Sesuk ning palian kuwi. Soale jare Misale- wedine nganu terlalu Sesuk nek- islami. Ora sesuk nek tindak kanggonan dia Mak dhewe. kuwi wae Nek kabeh. kanggonan iki dikonggo bareng arep ning kene monggo Padha. ke urunan ayo. Kalau di tempat sini itu sak simbah paker anak-anake ayo manut. urunan dadi penah. Iya, Heeh. Ha ibu ku wedi nek disangka dhewe. Ora. Pak dia Bisa ngono ngerti. e. Disangka Kok dhewe. gelarke sing ning ngarepan kowe ra apa-apa. Nendi kena ning kene kena ning pakar kena. Iya, Anu, kita hidupkan direbut lagi. bareng. Bahasa Karyo kuwi. Mbah Sokaryo itu atasnya namanya Mbah Sokarso, aku malah dikasih tahu sama yang datang ke sini. Pak Edi. Pak Edi. Pak Edi. Sokaryo dhuwure meneh Sokarso Mas. Oh. Tuwa dhewe Sokaryo iki. Ah, nggih. Nganu neneh Sokarso. Ana sing nganu jembut iki sinten ya? Kapan lho? Wonten. Sapa ya benini? Dadi iki nganu ana ning nggon tulisane Mbak Dewi ku. Anu apa jembut ngono kuwi biyen jenenge. Kaya ngono hal biasa zaman biyen. Nggih, dadi Kakang Adi karo Mbah Wedok. Espon nganu mawon niku mangke. Terus apa malih di tentang Mbah Kakung di galak, tegas, Cengkiling. sengkiling nih pripun? Plek ya plek. Yo, tangane maju. Anggre kene nangis dhewe ki aku. Sing disemeni. Oh. Bundene ngapa nangis ngono to? Ya Nakal ya, Mbak. Iki Oh. darane sing gedhe sing ngerakam. Oh. Dan kehidupannya ya sederhana tapi orang pakar itu penuh makna, tapi menghargai banget sama simbah ya. Penduduk tetangga itu jan do ngerti nek simbah gak ada keluwian spiritualnya tadi niku nggih. Nggih. Oh, nganti do teko niku. Sebenarnya ya yang jenengan hanya tahu karena yang dekat, sebenarnya orang-orang jauh juga pada ke situ nggih nggih. Jaluk. Hmm. Jadi ngendi wae to ya kowe lali kok ya ya suwe kok ya ngerti sing tak titani sing ra ngerti kuwi. Nggih, nggih. Urutan sosial. Karena saya ngertos Karo ya. gedong kuwi kok iku Nggih. ki mbiyen sikus kae kayak terus apa ngono. Kathah berarti. Aduh, Terus nganune simbah niku terus gerah terus sakit niku terus nganu gitu. jadi soalnya dhewe duwe bibit kan. Nggih. Oh. Terus Biyen soalnya nggih, dhek isih padha nom. nggih. Piye no hutan nggon kok piye digawe. Simbah. Digawe ra iso mate. Karo sedulure. Sedulure kuwi keluargane Mbah Mangun. Sing zaman dulu. Heeh, Mbah Mangun kuwi. Ya anu keluargane Mbah Mangun ngene Pak Ijem bareng kae. Ngene sami. Kena sininya. Tapi simbah muntah getih. Getih mondok ning Ngampelan. Ning nggone Mbah Sopawi. Nggih. Lah saiki sing kanggo ki lho. Nggih, nggih. Keluarga Sopawi, Nggih. Sopawi, Sopawiro, Nggih. Sodinejo, Sokaryo kuwi. Nggih. Ning Ngampelan biyen. Aku Hmm. dijangan uli-uli biyen. Uli-uli kuwi mbasane mari terus ngeteri kenang-kenangan ngono. Yang terus dadi bindeng mau. Dan rusak. Biyen ki ngono ra iso. Terus niku sakit terus niku. Ning ditambani Ngampelan kuwi. Mondok ning Ngampelan lah. Ora Hmm. ora dokter, ora rumah sakit. Ini wong tuwa Mbah Sopawi kuwi. Nggih, nggih, nggih. Orang hebat pun perlu nganu lagi ya. Nggih. Sampai ngono ya nek arep ngono. Seprike wae nang nggo isih ning ngono ae. Bali. Ambrean Bali. Dalam keadaan seperti itu masih bisa menyembuhkan Sama orang neng lain sini. sing nganu ngeten niku. Wah. Lah bakal lihat jenenge ini nangis aku. Terus- lakone kuwi lho. Nggih, terus nganu nggih deh pas hari akhir katanya semua suruh ada di luar napa pripun. Ning jenengan ngancani. Ora.
Lah tenan niku pripun kok kabeh ana sik ning sawah, ana sik ning nganu niku pripun? Nglimpekke Sibuk nggih. dhewe. Nggih. Terus mbok muak kurang iki ya iki dalio rene ini. Dalan apa-apa diceluk mbok kakung. Yen ki Ngelimpeke, Kang Dalika, Kang goleke. Kang Dalio ning Banyuwangi apa ya? Goleke ning Banyuwangi dipenging. Aja saiki. Dinane tak kemis ya ni. Kemis aja saiki nang ning Banyuwangi. Nggih, Ora apa-apa. Napa Engko aku di- dinteni lem niki. Walah. Dalio ki ngono kuwi. Kakung Enak jenenge tombol. Kalingan aku benine aku dinteni. Ngono kuwi. Kang Dalio ki dinteni ya Kang Dalio ning nang Orang ngerti nang iku. Oh, mboten ngertos. Kang Surat. ora ngerti Semarang ngono kuwi lah iya arep kuwi. Lek Jenengan Itu yo minggian pas lama. pas nopo pas hari simbah tolong-tolong itu jenengan pas nopo? Ya aku ora anu ya Aku ning kene wong meteng ki. Oh pas aku apa Bu? Meteng ki kowe. aku ning kidul kok ya. Ning Belan. Oh ning Belan. Oh, ning Belan le. Aku disusul lek Kamijan. Nggih. Terus Pak Sukir tukang kebon, Bu Surat. Pon mulai lah ngopo bapakmu ra ono. Mau jenenge kam jan-jan sing golek wedi kuwi Terus sing- niku kaget terus. Heeh, kaget Mulan. wos makot ning dalan aku terke buyur. Nek ampak kaya dicujul ngidul ning apa ning kok weruh terus do dunggar-dunggar pendopo langsung mlaku monggo metu. Iya. Mau kok menteng aku Bu. Lah penyakitnya Simbah sama saya sama. Kan enten tedune ta Simbah dulu. Nah, terus tengkulo ning kula terus operasi. Dadi Simbah mboten enten itu tuh penyakit anune tengkulo. Kayak anu ya. Tengkulo persis ning aku operasi sak durunge nang kapal pesiar, Mbak. Dadi tedune itu ke saya. Dadi kowe aku Nganggo sapu meteng. kok biyen meteng. Kok iso padha penyakite niku? Nah, nek genetik to, Mbak itu. Dadi ke saya. Barang pengalaman sih Mbak. Oh. Lah yo kan Dalio kuwi kalingan aku. Nggih, Ning nggih, Banyuwangi aja saiki lek ning Banyuwangi. Nggih. Ora apa-apa ben aku dinteni yo. Nggih. Bu, aku ket bayi ya le nganu ya. Meteng gede. Oh, ora le tedun dulu. Oh. Terus operasi kecilik, Mbak. Terus akhirnya tekno nang Eropa terus kudu operasi. Aku iki pokoke wis melas Hmm. ngeresati marai anu tenan. Neng nek kali warga masyarakat pripun sih, Ora Mbak? apa-apa. Oh, iya saya ngomong. Temenan. Zaman biyen ya biasa. Lah dia biasa. Hiburane kuwi ya. Oh. Kan yo rahasia. Enggak apa-apa. Tak dikene iki dibaca, Mbak mati-mati mbok nerek Kamijan. Oh, alah, nggih mboten napa-napa dhewe namane wong berarti kan bagus. Kaya ngono kuwi lah bagus ora sing dosen. Oh, Simbah nggih ngenten ning Mbak Kaya Wedok. ngono kuwi. Oh, alah. Dengan anu ya. Makku kuwi kok anu wedok. Ada ilmu kok ya. Enggak ngene. Iku kan. Oke, luar biasa sekali. Salah Ini kakung dari- riwate ya aja anu ya ku Dadi jembaro sen- kubure lepas nggih. purune nderek Gusti ning swarga wis Nggih, kene anak putu wis do ikhlas. nggih, pokoknya suatu hari kan ya bertemu kembali dalam kebersamaan tadi. Nak turunmu le do golek sandang pangan lancar salam Amin. gawe Amin. ja Alah, paparan nggih. kebutuhan wis Nggih. ngomong-ngomong Ngeten lancar. gitu, nggih. Amin, lancar Gusti berkahi kakung. Amin. Ada lagi, Bu? Pun. Pun. Oke, matur nuwun, inilah sahabat semua sedulur. Kita menceritakan tentang kehidupan Mbah Karyo Timejo, kakek dan suami dari Mbah Suro Inggeno. Matur sembah nuwun, Budi, matur sembah nuwun Bu. Rahayu, rahayu, rahayu.